Gesah-gesah prajurit ana segara sing dipandhekani dening Prabu Gumala. Prabu Gumala sirna margalayu ketawan adhiku Pandawasa. Sak sirnane Prabu Gumala kaya ana wanita sing ora narimake patine kakange. Sing cendhek ora cendhek, dhuwur ora dhuwur, yen ora kleru jonggrang to kae. Hei! Jonggrang! Kaget aku. Kowe arep ngumpul doko-doko ning tengah padang. Bawa jonggrang! Joko Bandung. Kepiye jonggrang? Aku tumeka ana ing papan kene arep nglabuhi kakangku Prabu Gupala sing wis mbok pateni Joko Bandung. Jonggrang! Arep kakangmu Prabu Gupala sing Simambara ora kedas pamak malih sisane duwita gampang wae tak sirnakake. Apa maneh kowe jonggrang? Jonggrang! Piye? Kaya ana paribasan. Bedha bojo kaya wanita. Mula ora ana liya wanita kuwi mung kowe jonggrang. Mula jonggrang. Kalau mau sliramu tak boyong nang pengging, tak dadeke garwa Prawaswari Nyokrawati bau denda jonggrang. Joko Bandung. Kepiye Aja jonggrang? ngina marang aku. Senadyan aku ki wanita, nanging aku ki wanitaning prajurit Joko Bandung. Jonggrang. Piye? Perange kejem, perange wengis. Wong wadon paribasan menelung kabotan kelung. Mulih becik siamu dadi garwaku ae jonggrang. Piye? Arep mbok pundhut garwa. Iya. Lah kok kaya kebagusan rupamu Joko Bandung. Jonggrang. Piye? Aku kok sampe kurang apa? Apa aku kurang gagah? Kurang. Apa aku kurang bagus? Kurang. Apa karep milih iki ragil butan sekepel iki? Mo cilik. Joko Bandung. Kepiye jonggrang? Yen pancen kowe tresna tenan karo aku, aku duwe bebana. Apa bebanamu? Waton ora njaluk tulung lintang karo bulan. Bau danae jonggrang. Bakal mbok udane iki kan. Iya. Joko Bandung, aku Kepiye? njaluk candi cacah 1000 suwengi kudu dadi. Suwengi lan suwengi mono atus sih. Aja nganti kedisian jagone kluruk. Nek mengko dhisik Joko Bandung. Kepiye jonggrang? Sik sik sik. Jenenge candi mono kuwi kudu ana pasire. Iko lho. Lah, ayo. Iya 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 jonggrang. Piye ku garingan niku piye ku sing lagi teko iku? Yo, kae Mas Geno karo Mas. Iya, Yo. garing. Aja nganti aja nganti kedisian jagone Yo, kluruk yo. Joko Bandung. Rewang-rewang ora aku gawe candi sewu, suwengi kudu dadi sedurunge jagone kula. Sun matek aji Pandawasa. Tadiya! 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 Lara jonggrang kowe wancen ayu tenan. Ora mungkal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yen Bandung lanange jagat, putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawangsa, lara jograng manuta sun pun garwa. Joko Bandung aku duwe bebana, candi sewu sing kudu dadi. Iya jograng panyuwunmu tak turuti. Lintang asmara Mas. Ya wis katahan paten rembelene ibu mbak ya janale kawajibane nyambut gawe iku sesamene kanggo nandung kebutuhan sakmenenane. Ya wis katahan paten rembelene ya ibu mbak yo lali kawajibane nyambut gawe iku sesamene kanggo nandung kebutuhan sakmenenane. Ayo Mas. Kae loyo los kareng padane kanan mrene enggal takaroane lungguh lungguh tandang rambut gawe gawe rasa kandhane kok arane kae loyo wes koreng pandane kanan mrene enggal takaroane lungguh lungguh tandang rambut gawe gawe kloso pandan iku arane. Yo yo. Wis bar kok. Oleh padi cek kudu. Jane. Sesuk neh ya, Lek.